Tengok ngomong terus dia Lah ijo aku lek to warung Rungokno omongku iki rungokno apa yo. Pucat ya. Langsung aku ngomong gitu. Wujudnya piye bentuknya piye coba kontrol. Wes, iki sik omong aku iki. Kowe iso muni ku Ada ngomongnya. Mandek kok. iya tak mandek. Ya awake ujung jo to si wong lek jo to si lho. aja ngomong Kuwi apa aja kok omongne ya kuwi. Rungokno to. Lah awakmu Rungokno aku ngomong iki lho. Coba mantra wujudnya piye bentuknya piye tak tekoni. Coba mantra tak tekoni. Gaya apa gak kuwi? kau memang gak yo. Bentuknya piye wujudnya piye? Bentuk karo wujudnya piye? Rupane piye rupa? Wujud karo bentuknya piye tak